Sugeng dalu sebagai mawon. Pandai bersilat ku
dong. Napa kok menahan anu kekuatan elemen air api ngono Piye kuwi. aku iki trai bergerak ben keringete rada metu nih gak gelem Anya metu-metu Pak Yasan ya. aja. Urung lagi metu kok langsung mbok kon keringetan niku lho. Nggih. Rame apa ora? Rame, iki ratane full. Ratane full. Nggih ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Angge sugeng pepanggihan melengge Bapak Ibu sedaya Kang Mas Bayu kalih kula sakonco menika saking pagelaran keteprak Wahyu Manggala. Ingkang mijul saking tlatah Tanjung Sari Jakenan Kabupaten Pati pun pangersanipun pun Bapak Sari Jimmy alias Lek Mogol. Alhamdulillah dinten menika kedumar rezeki saking Masyarakat Ketanggan Ketanggan nggih. Sebanuwun mboten katalupan kangge hormatan Bapak Kepala Desa Pak sinten Dik? Pak sinten Dep? Pak Teguh. Pak Teguh. Pak Teguh. Ngapunten Pak Teguh nggih. Pak Teguh nganu Mantul. enggak tahu. Gak tahu ya. Oke, ugi saya berangkat-berangkatipun Mbok menawi mirsani dalu menika. Nggih. Juga panitia-panitia Kang Mas pemuda-pemudane pokoke edone tambah kompak. Tambah kompak. Dusun Ketanggan mugi-mugi dadi desa ingkang gemari paloji nawe. Amin. Subur makmur. Amin. Masyarakate wayem kabeh. Amin. Masyarakate tuwentrem kabeh. Tuwentrem. Sing durung duwe jodoh muga-muga ya ndang duwe jodoh. Amin. Sing wis entuk bojo ya muga-muga ya tambah. Tambah duwite. Tambah bojone tok wong kene kowe engko. Gantara. Tambah gematine, tambah duit blonjone, Wah, tambah wajib nganune. iku. Nganu apa? Jatah. Jatah lahir dan batin. Lahir dan batin wis Ben seimbang Mbak Iin. Engko nek gak seimbange perot koyo ngene iki lho. Kudune ki seimbang ben gak penceng ya sayang aku ya. Aku gak seimbang, aku kudu ngene terus. Kuwi napa kok Ya kaya iki lho Mas Kaji mang iki isine ceblok napa kok som sing iku kok som. Diweki dua. Diweki dua. Angge som dari kalangan bolo tani dari Bapak Sarban Kelaka. Wonten Liwong nggih. Oke, nyah. Liwong. Tutupi. Oke, ini dari mana ini? Salam dari kalangan juga bolo tani mintanya ada sinarengan. Oke. Oke. Nanti salah satu penaturi ya Mas ya. Ya. Jangan lupa di teman online mintanya cinta dalam dilema. Cinta dalam dilema. Bapak Pak Babin. Pak Sing- Babin, Pak Babin. Pak Lin Mas. Oh, Pak Babin gak Lin gak Mas. nyuwun lagu kok iso. Pak Lin Lin Mas. Mas. Sing miayam entek menika nyanyi ya, Cin. Iya, sing entek ndekne kok. Atau Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Niki saking pemuda-pemudanya pun kula tenggo permintaan nggih. Bos-bosku semuanya, konco-konco yang hadir selamat malam semuanya. Mumpung iki streaming juga. Sing dari Demak juga hadir Mbak Ii. Wah, halo Mas. Mas Jun juga Mas Mat ya. Mas Mat gerobak. Oke. Tadi ke sini nyitih apa? Nyitih gerobak atau nyitih helikopter seperti saya? Ya gerobak sok apaan tekone sok. Oke, aku nyanyi apa ya? Aku nyanyi apa? Wis berendengan, iku cinta dalam dilema kono lho. Aja, Apa? Roro? Di awan wis dangdutan iki pun ngaturi wonten setunggal langgam Roro Oh Jonggrang iya. ya Mas ya. Ngaturi sing sepuh-sepuh Mas. Bapak Lin Mas. Mergo bengi iki sing mirsani ora mung kanoman-kanoman tok. Sing tuwa-tuwa iki ya mirsani dadi coba. Heeh. Matur suwun Bu Mas Didik nggih. Ndek sonten pun diambilke dimasakke walah guwedange Mas Didik entos. Gedange Mas Didik piye? Sing ndi wonge sing ndi? Sing ndi aku dono wonge. Didik mangke. Ndi delok aja Mas. Kuwi kok mentolo-mentol dik iso kelekaran nang ngarep panggung Ndi ngono gak kok iso. tak ngono kok. Maksudnya gedang nang omah iku lho panen gedang kidang Oh, gedang kita sing gede wabung ngono kok Warnane watus wabung. ngono. Wah, aku gak baca rono mawon. Wis rada empuk Mas. Wis rada kembung. Suwun nggih Bu nggih. Nggih. Dek Wildan juga, Dek Gendut makasih Iya, juga tadi sudah Dek dipanggil. Wildan, Dek Ya. Gendut. Oke Mas, Roro Jonggrang. Sinaring Wahyu Manggalogi wonten WM Audio, RHS Setting, WM Lighting Kantong Channel ya. Asik. Asam goyang madu laras. Dadang. Jos.
keparang ora ngerti yen bandho lanang ing jagat putra ratu pangging prabu damar moyo duwe ati sekti pandhawa rara jonggrang manutosan pundung jenggrang minangkani pamun saking Bapak Elin Mas. Palin Mas. Sampun katuran nggih Pak mugi renai penggali matur suwun miyayami nggih Miyayami Pak, aku jadi kenyang Pak. Apa iki Cin? Pak Partiman badhe nembang piyambak mengke tembange wonten selindutan. Selintutan. Pak Partiman iki sing pinten Cin jebule Cin? Dek mau teh. Oh Pak, jenengan Pak malah sing berkumis tebal. Kayak Mas Adam. Kayak Mas Adam. Bojone Mbak Inul, Inul. Oh Inul, ya. Monggo saking mas-mase panitia pemuda kula tenggo sunane dalu menika. Monggo Mas, sasek kepengin mana, Mas? Bila ingin nyawer, oh oke banget. Bila ingin nyanyi monggo. Bila ingin request tok ya malah aku matur suwun gitu ya. Lanjut sik Cin, lagunya apa Cin? Iku mau. Kok kaji-kaji Iya. watone mang apa? Kok kaji watono? Sinarengan mau loh. Lagunya sinarengan. Oke lah kalau begitu. Ya, Tadi arem gagap loh. tapi nek nyanyi kan aku gak gagap. Iya, kayak Ajis gagap iku. Monggo Mas tolong sinarengan bersama siapa dia kalau tidak. Memen. Iya men, jangan bersegi mulu men di atas panggung harus terlihat ceria karena kamu di sini dibayar untuk menghibur masyarakat tetangga. Yuk monggo diaturkan sinarengan. Cus. Oh iya enggak. Spesial Mas Kaji ya. Yang ada di sebelah kiri segera
kuwatir nganu Jin. Apa? Jebule basi nggo katok pendek mang nek gak katokan pendek mesti nek dawa kan terus ke wong kebanjiran. Basa Cinane nek kebanjiran apa Cin? Cincing cincing. Pinter. Marai kowe ndek ben marai wis sekolah basa Cina apa dadi TKW gak sida? Gak sida rom aku marai ngomong wong tua rom ning kono rom. Lah pengenmu? Lah kan aku kan pengen dadi TKW ning Cina. Dikon mama wong tua kan mah. Lah jebule ning Indonesia aku ya mama wong tua. Wah. Aduh ae kok rom. Lah kowe tiwas nek nang luar negeri nek ngomong sing enom nek wonge wis gak iso apa-apa padha ae lho, Dik. Iya ya wis tua lah nek isa-isa ya rom ya. Ya sampun nggih, saking Mas Kaji lagune Sinarengan. Sampun tak aturi. Niki mau ada permen saking Kang Mas segenap pemuda-pemuda. Sembarang Mbak penting ngambil ngono wis. Sing penting ojo jajing ngono. Oh masih manut tak ya. Lagune sing rada-rada ngono kuwi Dik. Murah ngono kok Mas. Mangka aku sing rada ngene iku ora patek roh ya. Ya padha. Roh kuwi Mas ngene iku 10-8 ora Sambal kemangi ngono barang ya rom ya. Lagune apa ngono lho Mas Gena. Wis pokoke nanti dikasih Nanti ya. kesini ya Mas ya nek udah tahu lagunya. Iki diaturi sing rada kalem-kalem ya, cinta Ya. dalam diri Mas apa Cik? Siapa? Cintamu selagi merantau, solikul. Ya ampun. Lagi iki aku jujuk. tumben. Aku ya kuaget mau Cin jujuk diwa Mang Cin. Wah. Mah ngono nek nyelongkan mah. Iya. Rumah samu mah apa? Mama. Singin ku asine ndak suti mah ando. Aja ngono go. Dak arom dalu dak nang dhuwur panggung ah. Suti mah hari salamah. Nek salamah dak iki nguriku. Gini kowe kok malah nangis? Malah koyo mentek aku aja ngono kok iso. Kebanggrok untu iki lho rom lambeku. Mulane sesuk lambe sing elek gak usah digawa ndak sariawan kok. Masih lagunya cinta dalam diri masih. Lah aku ditabuhi kok yang anu ngene ku lah aku ya berjoget no. Ondel-ondel. Apa? Gak iso. Ayo. Udin ngefan kowe kok. Ayo deh. Jare tangan Mas mari. Dek iki jare. Dek iki kapalan, Nduk. Ning iki wis Pak gesek-gesek ngono. Mangga cinta dalam diri mah. Nyanyi Cin. Solikul lho. Solikul lho. Ora ana udan, ora ana angin jujuk wae-wae kok, Nduk. Asik.
Sudah Assalamualaikum. Oke, assalamualaikum yang ada jauh sana. Semoga rezekinya banyak ngat ya, Jin. Dan Amin. kelompok dan mulai ngono aja ngenting sapa Ya mas aja kesuwen. Di aku jujur pola, di aslinya lagu Laila Canggung aku wis lali ya. Mas Hari Laila Canggung lali ya, Mas. Lali, Mas. Ujungnya tebu lali. Liyane ae lho mas. Pak Engdi konfirmasi, Pak Engdi coba ditelepon. Lali, sumpah lali. Lali mas, silike mau ref tok. Aku Mas. iso maca, iku kok nek tekan blarak-blarak. Ya gak lah ya mas, ganti ae sing apik ces ngono mas. Aku nek ngono iku wedine elek Mas, gak piye-piye Mas. Sesuk tak voice note dhewe wis gampang. Pejambu alas, sido rondo kempling. Ego wong tuwa Mas. Lah ya. Gak apa-apa ya. Wis ah. Gludak-gladik Mas, dibuka sik. Sak dereng iku ngaturi nganu sik ya Mas. Sak lagu gak apa-apa ya. Selintutan. Ana selintutan Pak Pak sapa? Pak Pardiman badan derek nembang Mbak. Nggih, monggo Pak E. Nah, didengerin. Monggo Pak, semenit niki wong mike. sisa. Rano Nggih, selindutan Pak, niki kula aturi. Jus. Ayo Din, ayo. Ketoprake wis mulai to. Bersama Wahyu Manggolo.
dipersilakan ya. Mas Semroh dirungokne sik sediluk gak apa-apa ya Mas Sem ya. Iya. Pak Pardiman nggih, sembah Nggih. nyuwun Pak Pardiman nggih daleme mriki piyambak nggih. Gua. Iya, guwane sapa ndak? Gue nih Tata. Apa? Januari kita Ke gua. ke gua lagi. Wah, Bapak Center ya Rom ya. Lapo kok Gua bisa? peteng. Desa ngisor iki lontos-tos. Desane gua tapi mlebune Telaga Wungu. Sing gua ditabrak udan mau, Cuk. Aku sing dituabrak banjir ndek awan iki. Walah, Mas gua. ki Mbak Ina, Mas Apa masih? Mas Kaci. Sam. Hei. Alah ya iya. Lali Mas lagumu iku sing anyar-anyar ga. Lagumu iku tahun 80-an tek kelahiranku iku 2005 Kene kok, Mas. 2000-an kelahirane mbok doi lagu. Bayangno gue aku lagi Tua-tua. 20 tahun ya kok nyanyi tahun 80-an Mas. Ya, Rom, ya. Yo it's okay. It's okay ragane Aku unteke. iya mau beli iki, Mas. Anggih ini mau berangkat sekolah jam berapa Ibu? Ya ampun. Awak ya anak-anake nek nonton gawe tas. Malah ditinggal mulai harapan kok ya Cin. Bu, jek suwi. Iku untuk ya, iki spesial juga ke dulurku saking Demak bila ingin request kayak pas awak dewe nonton pe jare meh request apa? Gak nggawa HP nang dhuwur panggung cuy. Langsung ke Gak sini nggawa. wae, gak apa-apa. Bengok. Ya, mangga. Ya, men. Iku untuk ya dijajal ya gak apa-apa Mas wis. Alon-alon lah ya. Cus. Yo. Iya dek. Oh nggih. Merah jambu siap. Susah buat Kang Mas ya. Hai Mas. Mat Wey. kemesraan. Oke. Oke, nggak ada sayang. Yo.
Ego wong tua. Repe piye? Ora ana. Lah, iki lho. Iya. Ah, kok iso? Ya iku judule ora ono, tapi Iya. iki beda karo lagu Tiada lho ya. Beda. Tiada karo ora ono beda lho. Beda, Ya. Sesuk eh. ana mun njaluk iku kon bedane ya, Cin. Ya, lagu ora ono, ngono iki cara kan Jawane ora ono, ngono nek Tiada kan Indonesia. Betul, pintar sekali. Iki mau susulan Pak Inggis tanya diganti laut. Laut Ayo, iki. ah. Ning ndi? Laut? Ora laut, leren mergawe ngono ora Rom, lagune laut. Judulnya laut. Judulnya laut ora kok laut mergawe mangan ngono ku dudu. Mangan apa? Kok iso lagi sih? Oh iya lagi sih, iya mangan mie ayam ya Pak. Pak Linmas. Pak Babin terus gue. Pak Babin lo gak ngetok blas. Belas di awan tok sedilu. Bonusnya ada Liwong Kasunyatan. Oke. Merah jambu rakyatan teater sini. Oke. Aku wis dikode karo Menteri Astrada. Perdagangan Mas. Perdagangan mau kan jare ngendikannya jam 2:30 nduk. Ngono jebule ya ini mesti gugupi ya aku Ya malah gak matur apa-apa, aku nuwun. suka apa gak Gitu suka apa gak cah musik suka. Mergo mau wis ana dangdutannya sore ki Iya, kudune sak menimang majo ya. Yuk, monggo. Laut Mas. Laut. Menteri Perdagangan. Ayo Mas. Yo. Wey. Asik. Kemesraan ada kemesraan barang. Kemesraan. Oh yeah.
ragu untuk sedekah ke kita ya Mas. Karena rezeki yang kamu sedekahkan ke kita insya Allah gantinya luar-luar Mas.